Oke, men separone lali bae terus dilongi manuk terus separone terus. Nggih, lho kula nggih ngurangi nang pun. Nggih. Pun iki. Pun. Sayure sedaya. Nggih, sedaya purun. Sambele napa, Pak? Sambele pecel wae tumpang titik. Oh, nggih. Tumpange sisihne sithik. Nggih. Pun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur iki tak jak ngabuburit neng Pagu lur. Dadi sing diliwati awake dhewe iki jalan saka Ngurah menuju neng Kecamatan Pagu. Lokasine rada jero lur, dadi tak golekne dalan sing paling sederhana. Dulur-dulur sing durung patek paham wilayah Pagu tetep tonton videoku sampai tutup apa maneh tumrap penggemar sego tumpang pecel lur. Arane warung sego pecel tumpang Bugupuh, Desa Pagu, Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri. Yen lokasine umum kuwi oleh kidule SMP Negeri 1 Pagu. Dulur-dulur yen wis ngerti SMP Negeri 1 Pagu takon kabeh wong wis ngerti lur. Lah tak golekne dalan sing penak bar enek masjid gede kiri jalan, terus tak awak dhewe engko ngarep ana pertigaan iku belok kiri lur. Sejatine lurus mengko ana gangne ya iso, tapi ki tak golekne sing paling gampang dititeni. Dadi bar masjid gede mau lore ngono enek pertigaan, nek dhewe menggo ngiri utawa arah kulon lur. Yen saka Kabupaten Kediri jane iso langsung ae pertigaan ngarep kabupaten ki ngalor lurus sekitar 3 kilo ya. Engko jeduke iki lur, pertigaan Totokan. Kimang mergo aku saka Ngurah dadi liwat kene. Lagi sing Kabupaten Kediri iku saka sisih kiwaku. Lah yen wis teko kene dhewe menggo nganan, aduh dalane enek didandani lur. Tapi motor sik iso mlebu, sing gak oleh iki mobil tok. Terus anan utawa ngalor sampai ketemu jembatan lur. Lah bar jembatan kuning iki kiri jalan ngono enek musola. Ki awak dhewe nganan mengikuti dalan utama lur. Kok tikungan ki kira-kira 100 utawa 150 meter enek pertigaan pertama. Dhewe ngiri. Ki Desa Pagu lur. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri. Lah pertigaan pertama ki dhewe ngiri. Yen lurus noto kuwi ketemu jalan raya Ngurah Pagu mau maneh. Wis iki ade lurus ae engko ngliwati rong prapatan lur. Lagi ketemu nggone. Iki prapatan yang pertama lur. Perapatan berikutnya engko biasane ana apa kuwi pengatur ratan. Oh iki lur perapatan sing pertama, terus engko ana perapatan kedua sing rada rame. Lah ngarep ki lur cirine mesti enek sing ngatur ratan nek prapatan ki. Sanajana kadang-kadang yo ora enek. Soalnya lalu lintas cukup rame. Ya enek lampu tapi lip-lip ngono lho lur.
negur petunjuk hati-hati. Ki awake dhewe lurus wae lah kok prapatan sing enek lampune lip-lip mau paling gak sampai 50 meter kiri jalan warung sego pecel tumpang Bu Gupuh. Ki lur, pembeline wis antri. Oke, motor tak parkir. Tani magrib piyen, Mbak? Dagangane wis siap kabeh lur, termasuk spesialis puyuh goreng. Lha apene wis nek dodol lho. Bu, sakit to, Bu? Sakit nopo? Sakit nopo pundangmu? Oh, poso nika kan tutup nggih awal-awal. Terus bukake poso kepinten nika? Kula kecilik. Ki lur puyuh goreng 7.000. Lah yen iki uritan puyuh goreng 2.000 sak kap lur. Iki napa? Sate pentol. Malah puyuh ra enek, malah pentol. Sate telur puyuh. Kok ngene? Lah. Astagfirullah. Telur puyuh apa pentol iki? Telur puyuh. Kok ngeten? Beku. Agiku saya ada pentol. Enggak ngene. Nggih dikurkane sak. Oh alah. Sak pyur le ya gulane. Anu tapi saged nambah nggih tasian. Bilang nggih. Rencang kula sing biyen biasane kula jak mriki lho stroke pun 3 tahun iki lho. Mboten saged nampah. Sambel tumpange lho. Wah, sambel pecele aromane jan maknyus lur. Lek rasane ki jos panjenan. Oh, dene sing mbawean malah. Terus kene iki terutama sayure lur macem-macem. Ampun. Duh, kok akeh men separone lali bae terus. Dilongi mana terus separone terus. Nggih, lho kula nggih ngurangi nang pun. Nggih. Pun iki. Pun. Sayure sedaya. Nggih, sedaya purun. Sambele napa, Pak? Sambele pecel wae tumpang kiki. Tumpangnya sisihne sithik. Pun. Lawuh pokoke peyek karo krupuk sampai akeh lur nggih. Iki lur penampakane sego pecel tumpang Bu Gupuh Pagu Kabupaten Kediri. Iki padahal segone lho sak widik mau, paling seprapaten ukurane porsi umum. Iki tak sisihne sik. Lah iki lur mau aku kulupe kabeh njaluk iki njiko uritan puyuh 2.000 terus tahune 1000-an lur. Uritane yen tak kira-kira isine uritan saka 5 puyuh. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Pak. Biasanya aku yen rene iki paling lek gak sego tumpang tok ya pecel tok. Kimang aku pengen campur lur. Pecele akeh, tumpange titik.
pecele kategori pedes tapi ora nuwemen. Pokoknya pas lah, asin, legi, pedesnya cukup. Kenapa? Anu, kok tapi nek teng musala mriki kuwenten. Ampun, Pak. Ampun. Nggih. Pun punjul Pak, saya ketunjul niki. Wong 47 nggih, tanggal jamnya 47 nggih. Sewetara videone tak skipe dhisik lur, iki langsung kopi. Sadurunge video tak akhiri lur, dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol subscribe supaya aku tambah sregep gawe video. Wassalam.